Wiraksuma, Wiraksuma. Penjangkamu dhuwur. Ya bener. Merga wong urip mula kudu ngupadi kamukten. Nanging lekas lan caramu iki sing ora bener, Wiraksuma. Mboten bener pripun, Pak? Nah. Yen kowe bakal melu ngemping kamukten Mataram. Iki carane kudu dharma bekti. Dharma bekti ing kados pundi? Kowe ngatonake lelabuhanmu marang Praja Mataram. Yen mengko dianggep dene Kanjeng Panembahan Senopati, kowe mesti bakal diparingi kamukten. Kula mboten sabar, Pak. Kula mboten sabar. Lanjur karepmu? Kula kepengin panguwas Mataram wonten ing tangan kula. Lho. Kok sik to? Mataram kae negara. Ana ratu, ana punggawa, ana prajurit lan kebak gegaman. Mongko kowe mung sawiji. Yen nganti kowe wani marang Praja Mataram, tegese kowe nggege patimu dhewe. Pak. Kangge panjongkol pangangkah kula. Nyawa kula enthengaken, Pak. Pramila kula nyuwun pangestunipun Bapak. Aku ora bakal paring pangestu marang kowe. Sepisan malih, Pak. Kula suwun pangestu panjenengan, Pak. Aku kabotan ngene pangestu karo kowe, Wiraksuma. Sinaosa mboten panjenengan pangestuni, kula tetep kepengin ngrebat panguwasa ning Mataram, Pak. Sampun pareng. Wiraksuma. Kula sampun mangertos saka kekudanganku, Wiraksuma. Merjanani bocah kae. Lho, Pak, kowe jur. kula sampun mangertos, Pak. Menapa ingkang dados bekasipun Kakang Wiraksuma, Pak? Yen ngono kuwi wis sawetara nang mriki mau. Inggih, Ngerti rembuganku marang Wiraksuma. kula sampun mangertos. Pak, sinten tiyangipun, Pak, ingkang boten remen gayuh kamukten? Boten namung Kakang Wiraksuma, Pak, nanging kula, Pak, Jono ugi kepengin gayuh kamukten ngiras pantes namakaken kawruh ingkang Bapak paringaken dhateng kula, Pak. Oh. Ngono, Jara. Inggih. Yen pancen karepmu ngono. Kowe swituwa ning Pucang Kembar. Malah kepara mengko bisa ketemu Kakang Wiraksuma. Pancen menika ingkang kula ajeng-ajeng, Pak. Nggih, Pak. Jumbuh kalian dawuhipun Bapak ingkang rumantah dhateng Kang Putrapun Jono. Wekdal sapunika iki kula nyuwun pamit badhe suwita dhateng Kadipaten Pucang Kembar. Oh, ngono. Inggih. Ya. Nyuwun donga pangestu nggih, Pak. Jono. Sik to. Aku mesti ora merentala, Jono. Inggih. Bapak duwene mung iki. Iki jeneng Gandhik Kencana. Inggih. Gawanen minangka antep-anteping atimu anggonmu bakal lumah. Iya. Matur nuwun Bapak. Iya. Pangestunipun Bapak ingkang tansah kula candhi, mugi-mugi lampah kula dumugi ing Kadipaten tansah pinayungan sing Gusti nggih, Pak. Ngati-ati, Jono. Inggih, Pak. Nyuwun pamit, Pak. Anak loro kabeh padha ninggalake wong tuwa.
Yo. Aku mesti ora tega. Aku ora tega. Yen adoh bakal tak cedhaki. Nek yen caket bakal tak tulang. Tak jampangi kok bocah lho. Tak jampangi. Senajan ya mung Demang padha karo aku, mongko kowe nang Demang Begelen. Kowe tak anggap ya titis. Ya orane mbok yo. Aku rene kesuh. Kesuh ki mikirke ya apa? Ha kowe ora ngrasake aku kok. Wong urip ya wis kecukupan. Ha kecukupan iki nek kowe nyandang nganggone apik, tur mengko ya bagus. Mengko ya mung kowe Demang aku Demang. Mula wong urip ki sing prasaja wae ora usah neka-neka. Wong kowe iki tak rasa iki sampeyan iki sok seneng neka-neka kok wis. Aku ki ming seneng iki ming pancen werna loro kuwi. Ngapa? Main. Kuwi. Main mongko aku nek gua anggere menang main karo medok ya seneng banget. Kosek. Njur wis ana sejarah apa? Sing jenengane wong kulino main ki dadi sugih mulya kuwi ana sejarah apa piye? Ayo durung. Aku muka lirene iki mung arep jaruk tulung karo kowe. Apa? Piye? Ayo nek iso, ning kudu iso. Aku bali iki seminggu ki rawani. Duit pajak wis tak entek iki go main. Ora cilaka kuwi aku. Kandel ora. Aku dadi bekel ki pajak tak tarik kabeh. Piye? Sampeyan karo aku ki pinercaya dening warga. Lah sak ora-orane iki dadi contoh sing becik. Ayo wis ngerti nek contoh becik ning Karang Kapes kok. Nek menang, wah, wong main iki paling penak nek menang. Nek menang ku arep ngopo wae keturutan. Sarwa ngopo tenan kuwi? Kuwi lak yo nek menang. Ngene. Wah, ya wis. Wong le kakean gegaduhan. Nek kalah iki cilakane. Wis to. Cilakane wong main nek kalah kuwi nono sing ngancani siji ora nono. Mula kowe iki kok sik to. Kowe iki karo aku iki mati urip ya wong loro. Kowe dadi Demang, aku ya dadi Demang. Ya mung kaceke nek kowe pancen seneng bondo, besus, nyandang aku apik, tur ya wasis, tur rupamu ya bagus ya mengko ya tukmis. Padha nek tukmis. Padha. Ya ora kok. Ya karep wis bejane iki dhewe-dhewe kok. Tak jak main kok ora gelem kuwi. Ha aku le rusak mung main kok. Mula kuwi leren. Ah ngene. Aku gelem leren. Ning waton kowe saiki nyilai duit aku. Aku ngentek kok banget. Aku rawani Bali, anak Bali karo warga kok nyili piye? Tak go nyarutang. Iki saiki kok ulem ngene kok terus nyili wong sesuk sing ulem ora mung trimo siji loro to. Nek go ulem iki ora mangkat ra apa-apa nandur aku. Ah, ngopo kok. Mbok yo wis ngene wae saiki. Aku iki mumet tenan iki. Wis saiki sampean karo aku yo nek perlu do golek ngelmu sing becik. Wis aku ngelmu apa? Ora kok tekes aku ngguroni karo sampean iki ora mulih tuwa sampean saiki. Aku gelem ning ngelmu mau, ngelmu sing marai entuk dhuwit. Nek ora entuk dhuwit ngelmu kan ngelmu karo aku. Mun lah. Aku ki tenan kok. Ning kene atiku wong kae. Terus nulat aku. Demange padak, demange begelan. Bagus e Wira Kusuma. Wah, iya wis karo. Iya. Nah, wah. Yes. Den. Nyaosaken kasugengan rawuh wonten rompok kula.
Ya mergo saka pandongamu slamet tekaku. Dengaren. Ayo pancen dasar ya bagus, iki ya bagus. Baguse Wira Kusumono wis jumbuh karo kanane. Wis. Ya Ini wae wis. wong pancen wong ana. Ha iki sing men iki sing pincilaka mung aku kok. Aku tiba sing paling melarat dhewe. Nek upama aku ana aku duwe pakan sing ngono ku amri gawe. Demange begelen, demange pandak. Piye? Aku pengen takon karo sliramu sakkono. Nggih. Sliramu kepengin urip mukti sing kinalungan bondo donya lan sinanding wanita sing sulisting warna ora. Kok sik kuwi piye? Lek kondente sing piye? Bisa gas. Kepengin mulya uripe, sugih bondo donya sinanding wanita sing sulisting warna. Wah, ya kuwi. Wah, kuwi melu kuwi aku. Piye? Nek kula iki gesang ngeten iki pun trima kok pripun. Kula niku urip ora doyak mendhe ngeten ya. Bergedes kowe. Kok pripun kok kula pengen sing muluk-muluk niku jar pripun to umur kula niku sakniki wis mes swidak. Cara srengenge niku wis lingsir ngulon sing tak goleki niku napa to? Ming goleki tentreme ati, tentreme urip mawon cukup kok dadak werna-werna iki pripun to? Kowe nek angel-angel wis ora sajak rembugan. Karaku Tentreme uripmu sesuk ditambahi. Ben tambah tentrem mulya. Nggih. Aku duwe panjangku. Kersane Den Mas e? Saiki sliramu sak kloron manut melu aku. Manut pokoke. Nang Luwano. Oh sik. Kok nang domino piye Mas di? Luwano. Kersane Den Mas e? Aku kepengin nyileh perjurit nang Luwano. Kok ngampil perjurit sing dikersake pripun? Kersane Den Mas niku pripun? Ngene wae. Nggih. Engko sliramu ngerti nek wis aku sowan ana ngersane Dipati Luwano. Oh, nggih, yen ngaten nggih tak derekke. Ayo bareng-bareng ae. Manut sing penting ladengku mulya. Ha wis ngono wae. Iya, ayo. Wis rasa bali sisan. Nek perlu kok rabi meneh. Mas kowe. Wis. Calon mulya iki. Wis pokoke mesti calon mulya. 15 tahun. asmane Kang Mas Wiranegara kok kaya menggalih ana babagan sing gubel ana ing pojoking manah. Nanging kok Kang Mas Wiranegara kok ora ngendika ya? Ana apa to ana apa? Kok mung mendel wae. Linalitan bisa Kang Mas. Panjenengan menika lho ngatosaken kejoting manah kula. Menika kok injihane sanget lho. Kok kados nembe temanten anyar kemawon. Katon wae pasur ya
saben cecaketan kalian panjenengan raos sing manah kula menika kados dene nembe temanten anyar nalika kula lan panjenengan nembe tetepangan lho Kang Mas. Mau sampun tebih lho. Lega Kang Mas. Kang Mas Diajeng mugi saged lono iji Kang Mas. Kalian panjenengan menika sami sisi-wisian bangun bali wis senang kamping reco Kang Mas. Somarep saged Kang Mas. Kang Mas. Kok mboten kados adat sabenipun to? Pancen tak rasaki kanggo nglipur atiku diajeng Kararumi. Inci, namung adat sabenipun panjenengan menika sami caket sanget kalian kula lho. Menika kok tebe kemawon kados pundi to sak temenipun wonten menapa lho? Kebiar tak kandhake diajeng Kararumi. Menawi kados ngaten nak nggih raosipun menika dos pundi ngaten mboten cetha ngaten lho. Sakwise aku pinilih dadi satriya perang ning Kraton Mataram. Inci. Aku nyemeno ora kaya adat saben Lah jane. inci, mila kula menika ningali glagat pasemon panjenengan menika beneh kalian padatan. Ngene, Sak Diajeng. temenipun injih Kang Mas, wonten menapa? Monggo kula aturi ngendika. Mbok bilih ing samangke kula menika saged pangertos menapa ingkang nembe gubel wonten pojok ing mana dalem Kang Mas? Aku nyumpeno kaya dene kadhawuhan. Ana sane Kanjeng Sinuhun Nyumpena Kraton Mataram Sinun Prabu Hanyokrokusumo. Aku didhawuhi ngraboso perang. Kaya dene aku numpak salah sing baita. Baita mau jomplang diajeng. sampun. Diajeng Kararu. Sampun. Mangke rumiyin Kang Mas. Aku ora bisa nyangga kanan iki. Injih, mangke rumiyin. Banjur ana lakon apa sing bakal tak sandhang ning Kadipaten Luanu diajeng. Ingkang sareh lereh injih Kang Mas. Menika namung pasumpenan, menika namung kembangipun tiang sare. Tak lali-lali ora bisa lali. Kula ingkang sowan Tak Kanjeng lipur Supados. ora bisa Sampun ilang. Kang Mas sampun. Kudu pahu ngaji maju ning Kadipaten Luanu. Aku koyo durung tau ngerti. Wis opo kisanake? Kula Wiraksuma saking Gumelem, anakipun Ki Ageng Giring. Anak iki Ageng Giring. Mengkuwi gati apa? Marok ning Kadipaten Luanu tanpa tak timbali Wiraksuma. Kanjeng Adipati. Kula badhe nyuwun sabiyantu dhateng Kanjeng Adipati. Anggenipun kula gadah panjangka ingkang agung. Njaluk sabiyantu apa? Kula kepengin ngampil prajurit dalem kangge ngraboso wonten ing Kraton Mataram. Lho, kok kaya ngono to? Diajeng Kang Mas. Sekararup. Lagi teko wae, lagi tepung. Arep njaluk tulung nyilih para prajurit. Sambung rapete apa Wirakusuma wae karo Kadipaten Luanu. Kanjeng Adipati. Kepiye? Papan dunung kula menika caket kalian Luanu. Pramila ingkang saged
bantu namung panjenengan Kanjeng Adipati. Anggen kula badhe kraboso ing Taram. Wirakusuma. Inggih. Lek no mripatmu rungokno kupingmu. Senopati perang kraton Mataram ke aku. Wirawedi. Ora wedi. Ora wedi. Ora wedi. Tunggu jabane kadipaten. Mangga rumiyin Kang Mas. Ini coba. Diajeng sekarang. Nembe wae dadi pangandika. Kang Mas. Yen ngono sambung rapete karo perkara impen mau. Aduh kula kok malah banget menika Kang Mas. Lajeng kersanipun kados pundi Kang Mas? Nggih. Rehne iki aja digawe enteng. Cilik gedene bakal dadi pasulayan. Kula njaluk pamit. Masa burung mapan kadipaten aku bakal ngadepi karo Wirakusuma. Panjenengan kepeksa badhe majeng wonten ing Aku sing pasaran bakal. Kang Mas. Ijin kang atos-atos ijin Kang Mas. Kang atos-atos. Masa burung diajeng karo. Ijin saestu ingkang atos-atos ijin Iya. Kang Mas raos ing manah kula maupun teng sekeca. Aja kuwatir. Aku duweni pangatiati. Kang Mas. Ayo. Ojo-ojo pasumpenan iki bakal dadi kasunyatan. Ora bisa yen aku kudu pisah marang garwaku ora bisa.
Wano wis kaprat cundang. Manuk Kowe durung ngerti watake Wiranegara. Nek kula tak ndake Wiraksema, iman-iman kowe ae. Oleh bali wae. panjangga kuwi bung lakon aku ora bakal mundur. Mulane tinimbang sesuk ana randane Adipati. Ayo mundur saka pabaratan iki. Kowe ngelindur apa ngimpi? Iman-iman. Wiraksema. Ini ada pati wis tupan iki pati Wiraksema ae. Hati kowe. Aduh. Bujungan bojone Adipati Wiranegara. Ayo, doyan loro. Tadi kasunyatan aku bisa marang garwaku. Kang Wiranegara. Samenika kula sampun ijen. Mboten saged sesandingan kalian panjenengan Kang Mas. Aku kudu kepiye saiki? Saya peteng didet lelimengan kang tak rasake. Luwano dadi sungsang bawana balik. Akeh bebanten kang padha ora duwe dosa. Takoni. Raden Ayu. Kaya ngene iki. Raden Ayu. Iki dadi hatur Raden Ayu. Mataram. Panjenengan badhe jengkat datang Raden. Sapa kowe? Kula demange begelen. Duwe perlu apa kowe? Sumusul panjenengan. Karepmu. Ora guyu lho. Kula ngertos nek panjenengan menika mbetahaken pengayoman. Kula nututi panjenengan. Betah ngayomi panjenengan. Ning nek jenengan ra betah kali niku kalih kula. Kosek. Lho, kula niku demang ning demang sing Sik, mengko dhisik. pinercaya. Iki larake tembungmu wong loro ki piye? Karepe piye? Kula demang pandak. Niki mbegelen. Kula demange begelen. Lho. Kok dadi arep ngayomi? Apresa jenengan mlajar moko sampe sedih. Arep sing aweh pitulung. Aku ora butuh pengayoman, aku ngayomani Mataram. Mentaram niku adoh. Ora. Okeh kewan Raden Ayu. galak. Adoh ora Raden apa-apa. Ayu. Panjenengan mboten lepat. Wes, ora. Panjenengan iki mboten Ora, lepat tak badhe apa-apa, ngayom ora wonten usah Mataram. Mataram. Ah iya ajeng timun sewu. Wah. Kula niku ya demang Mataram. Demang keng mapan wonten Bagelen kalebet wewengkon Mataram. Mila kula ugi wenang ngayomi panjenengan sebab sasedanipun keng garwa panjenengan dados randha. Lho. Nah, Pak saya rekaos. Mongko teng mriki ana loro. Nah, to. Sing siji lencir. Bagus ni sing siji nek semangkal demen lemu mesti anget. Lho. Aku ora butuh pengayoman. Aku ora butuh demang. Yen aku kepengin mundhut garwa ya sing sak dhuwure demang. Demang ki tak kanggo apa? Ora butuh demang aku. Kowe meneh. Sampeyan aja ngentengke demang lho. Ngapa? Wong dhuwur-dhuwur ki ora ana demang, ora ana wong cilik-cilik. Arek ngopo? Malah sing luwih wigati niku demang. Lah nek demang-demang kaya kowe iki arep kanggo apa? Duh Mas mirapapu canku Iki ning dalan lho.
aku ora arek nganggo kuwi nek kowe wis dhisik kuwi ya. Ya gongke wae. Ya kosek Ya, bisa Mak. senenge aku. Awas Ayune tumpuk undung. Aku nek bakal iki wis kremut. Kene no betaning kene. Nyas. Sampun ta. Oh, mboten sisah panjenengan dumugi Kraton Mataram. Dasar ayu lengkong lah. Iya. Iki jare piye to ya aku malah bingung. Ora mesakno aku ya, welasana aku ya. Aja padha kaya ngono ya, aja kaya ngono ya. Mula manut siji separo. Kowe ngene mirip kowe Tulungan ngendi? aku ya, Nek tulungan kula mesti aku. nulungi panjenengan, kula mesti ngayomi panjenengan. Ya wis nek kowe kene aku tak milah kene. Aku bingung aku. Gandas luas lencir kuning merak ati. Kok dintekke Kok kon ngentekke piye? aku kongsrong. Tenang, aku wis kongsrong. Aku masa wong tuwa, nek kowe wis enom. Wis kuat. Itu. Ya. Nimasayu pujaning wang turutana brantane. Wah. Iki tenan iki. Wong ayu agar kowe iki wis Panjenengan menika rumiyin najan garwa bupati ning sakmenika lak sampun randha. Ora bisa. Ora bisa. Yen aku kudu ngladani kowe sak kloron, ora bisa. Sekedap kemawon kok. Mboten dangu. sekedar dintekke sik. Arep sedelo arep suwe aku tetep ora bisa. Pun. Kula niku benten kalih kakang kula, pun. Nggih, kersa nggih. Ora wong kowe ayem ora iso apa-apa kowe. Ora. Kudu nek apa ora iso apa-apa kok. Iki sing apa? Ora ngerti kok. Aku ora buta. Piye to? Ini rapi. Kok apa ora tututi ora cekel piye ta? Wah, malah ono. Kemawi pajak, kemawi begini. Pripun? Layune garwo wanu ora perlu dibujuk. Wah, apa ramane man? Aku gek setitik. Keriyen, Den. Hah? Jangan pirsa mboten. Kepi. Garwa sampeyan dalem jan bupati menika pelajaripun tumuju mapan wonten ing Mataram. Nah, iki. Yen ngantos kawuningan Sultan Mataram penjambripun, Den. Iki wurung-wurung lapor napa Petang kula menika ngandhek dhateng garwanipun Jeng Bupati Wironegara menika sampun ngantos kelampah benjang menika dumugi Mataram yen ngantos kawuningan Sultan Mataram terus pundi? Wis ngene wae. Wanita sewkeh. Wanita sewkeh. Kersanipun Nek sliramu kepengin wanita-wanita sak ereng-erenge gunung kene iki akeh wanita. boten perkawis wanita. Piye? Namung yen pelajaripun garwa sampe andal Jeng Bupati Wironegara menika dumugi Kraton Mataram terus perkawis menika dipun wuningani Kraton Mataram. Bener sliramu Demang. Kaya kedah dipun petang niki. Oh iya ngene wae. Sliramu nderek aku. Nggih. Mapan nang Gunung Tidar. Nek aku kudu sesinglon. Kudu seselingon. Dadi Surya Ngadilogo Brandal Gunung Tidar. Nggih, kula sedhakan. Ayo, derek Kang. Nggih.
Kakang Patih Narpada. Paring pangandika Kanjeng Adipati. Sak sampunipun panjenengan lenggah kanthi prayogi Nadi, ngaturi kasugengan rawuh jengandika Pak. pangestu dalem Basuki boten kesupen sukeming pangabekti kula kunjuk Tak tampa ora mung puja astutiku wae tampanana Kakang Patih Narpada. kula tampi saengga jejimat Kanjeng Adipati. Prayogakaken anggenipun lenggah Nadi, Kakang. Diajeng Purbasari Dawuh dalem Kang Mas. sliramu uga wis derek sowan ana ing ngersani. Injih. Padha rahayu. Diajeng Purbasari. Pangestu panjenengan wilujeng. Sungkem kula kunjuk Kang Mas. Tak tampa ramung puja astutiku wae tampanana diajeng Purbasari. Dadosaken jimat gesang kula Kang Mas. Ya. Prayogake anggonmu lenggah diajeng. Injih. Ger putraku Sulastri. Injih kula Rama. Rumangsa bungah lan bombong penggalih. Sakwuse aku duwe putra wis akhir dewasa kaya kowe, Sulastri. Injih. Ora liya meneh. Sedhela meneh bakal ana priya kang kepengin mengku marang sliramu, Sulastri. Injih Rama. Ger putraku Usmana lan Usmani. Nuwun wonten paring dawuh. Tak keparengake maju lenggahmu. Inggih ngestakaken dawuh. Rada maju nggonmu ngabyanto ngersani ramamu. Inggih ngestakaken Ben dawuh Kanjeng. wijang nggone matur ngersani ramamu, Ger. Ger putraku Usmana lan kowe Usman. Nuwun wonten paring dawuh Rama. Rumangsa bombong bunga ing atiku. Sakwuse putraku wis akhir dewasa. Kena kanggo benteng ing kadipaten ing Pucang Kembar. Lan Kula. inggih Kanjeng. Aku kepengin mundhut priksa. Kepiye anggonmu nindakake jejibahan minangka dadi cucu ing Senopati Agung ing Kadipaten Pucang Kembar, Ger. Kepareng matur Kanjeng. Iya. Bilih wonten lepak Jaya klentripun atur kula ing sakmangke. Kula nyuwun guing samudra pangaksa. Kaya ora dadi apa, Ger. Mila menawi Rama mundhut prisa perkawis bab kewajibanipun ingkang putra anggenipun dados cucuk Senopati. Sedaya kewajiban sampun kula tindakaken kanthi sae. Mbok bilih Rama sakwanci anti badane dipriksa, kula kinten boten badhe nguji wani malih, Rama. Iya. Semonten ugi kula Rama. Usmani kepiye? Rikala semanten Rama dawuh dhateng kula. Malah pakaryan ingkang sampun semampir wonten Jawa kula sampun kula tindakaken kanthi manah. Ya. Kaya mangkono kuwi dadi kekudanganing wong tuwa. Kena kanggo tepa tulodo kabeh para prajurit ing Kadipaten Pucang Kembar, Ger. Tan inggih. Pakaryan kang kaya mangkono lestarekno lan nggonen sak lawase, Ger. Ngestakaken dawuh Kanjeng. Diajeng Purbasari. Injih kula Kang Mas. Sajake kowe kepengin matur ning ngersak. Yen kula menika mirengaken dhateng Kang Putra sami matur kados ngaten. Iya. Raos sing batos kula bombong sanget Kang Mas. Iya. Semono uga aku diajeng. Injih. Aku rumangsa marem banget. Putraku tetelune wis padha nderek mangayu bagya ning ngersaku diajeng. Injih. Sulastri, Injih kula Rama. kowe kok kaya madheg mangu. Arep matur apa karo Rama? Injih. Estunipun kula menika rak benget to. Mboten adat sabenipun menawi wonten pasewakan ngaten menika pun Sulastri timbali. Kok menika kasuwun nderek sowan menika wonten wigatos menapa to? Bingung. Rama injih Ibu. Mergo ngene Sulastri. Aku mung kepengin nyawang
putra-putraku kabeh padha sowan ning ngersaku. Ndadekake bombong saga bunga ing atiku sakwise aku tinaket marang putra-putraku kabeh. Oh, namung mekaten menika to Rama? Iya. Oh, Lak ngaten to nggih. Pati. Ning ya ngono Niki. kok, Nger. Ngaten Kanjeng Adipati. Injih. Kula nderek bingah kalian kawontenaning kadipaten ing Pucang Kembar. Sabet kalian para putra sampun tumapak ing yuswa dewasa. Malah Raden Ajeng putri dinten ingkang sampun kawuri kalamar dening Adipati ing Bulu Kepitu. Kang mongko Kanjeng Adipati. Wartos ingkang sampun kula tampi Adipati Bulu Kepitu tansah nyaket kersanipun benjang menapa anggenipun dhaup dhateng Kang Putra menika Kanjeng. Iki ngene Kakang Patih. Tadi Ngenteni dina kang becik. Kanggo dhauping putraku Sulastri marang Angger Dipati. Injih. Wonten dalem 1000 to Rama. Injih. Kula ingkang badhe nglampahi kemawon dereng sagah kok. Malah ana pawongan bagus kang sowan. Injih menika Ibu. lepat sih pangapunten dalem Kanjeng Adipati. Injih kados pundi Sawetawis grebak dhateng para putra menika wedal kesaru sowane para kawula. Namung Injih. nyuwun pangapunten saderenge kula piyambak dereng nate ngertos lan dereng nate tepang. Cukup. Pramila kula sumbanggaken wonten ngersa dalem. Injih. Bocah bagus. Nuwun paring pangandika Kanjeng. Tak keparengake maju lenggahmu. Nggih, Kene ngestakaken maju. dawuh. Maju le Alah, sliramu ki lho nggih. menika wonten Lah iya, ya wis ben mengko lak ya maju dhewe. Sulastri. Kula Rama. Rama ki durung tutuk anggone ngendika jare. Enjih sumangga. Rumangsaku kok iblik. Kang Mbok Sulastri menika angger ngertos tiyang bagus kok sajakipun kok kados katon menika to. Lagi iki le ku ngerti kok ya. Wis cukup. Enjih Rama. Bocah bagus. Nggih, kula Kanjeng. Sliramu kuwi sapa lan saka ngendi papan dunungmu? Lan duwe karep apa wani munggah ana ing Kadipaten Pucang Kembar? Nggih. Saderengipun kula matur keparenga kula ngaturaken sungkeming pangabekti mugi kunjuk Kanjeng. Yo, tak tampa ora mung puja astuti kuwe tampanana. Sanget ing pamundi kula Kanjeng. Ya. Ning luwih becik rada maju ora apa-apa ben wijang. Nggone Kanjeng Adipati paring pangandikan marang sliramu. Kene Nggih, kene ngastakaken dawuh. maju kene lho. Wis Ibu wis. Enjih Ibu. Sulastri Kula. ben cukup kono wae. Enjih. Nami kula Jono. Jono? Inggih Kanjeng, Jono Ibu. Iya. saking dusun Gumelem Kanjeng. Jono. Banjur kersamu sowan ana ing Kadipaten Pucang Kembar. Kuwi duwe mengku karep sing kepiye, Jono? Nggih. Kepareng matur tebih saking dusun Gumelem Ya. kula lare ingkang mijil saking Praden. Gesang kula keserakat mongko kula derbe kewajiban kedah nyekapi dhateng kabutuhaning keluarga. Awit saking punika Kanjeng menawi wonten kepareng dalem njeng Dipati Suryanegara kula badhe nderek suwita wonten ing Kadipaten Pucang Kembar Kanjeng. Ya. Ngger putraku Usmana lan kowe Usman. Wonten paring dawuh. Njur pegawean apa sing pas kanggone Jono? Oh, Ngger. nderek aturipun menika naminipun Jono tiyang saking padusunan Gumelem. Iya. Lah, pedamelan menapa to Nggih Rama? Inggih badhe katuraken dumateng Jono menika. Namung lare dusun.
menapa menika badhe dipun dadosaken prajurit kula kinten olah kridan gegamen nggih mboten trampil wong menika namung tiyang dusun namung udang pacul kalian arit menika Rama saya malih tedanipun menika rak namung sego jagung telo kimpul lah menawi ngertos wonten ing kraton lah menika malah bingung menika Rama Ngene lho, Ger. kados Ya aja banget-banget nggonmu ngino marang wong desa. Punten dalam sewu. mboten Rama. kaages kula menika ngino Ibu nanging kasunyatan lare dusun menika badhe dados menapa Pripun tampi kemawon to Rama Sulastri. lho. arep ge apa Injih Mbak Ayu. injih dipun tampi kemawon to Rama. Umpama Injih. aku nampa paswitaning Jono. Banjur dadekke apa Sulastri? Juru taman. Nah, Rama. kula kinten juru kok taman prayogi lho, make Kang gegek Mas. ngrusak keindahaning taman. Mulai kados mekaten malah ngreget-ngregeti wonten ing taman to menika to. Wong durung Kang Mbok. Aja kaya ngono lho, Ger. Kok ya Wis juru cukup. taman kemawon Rama. Ger putraku Sulastri. Injih. Apa panjalukmu Injih. bakal tak udanani? Matur sembah Mula. nuwun Rama. Jono Dikanthi oning sak jroning taman. Ngestakaken dawuh. Nggih, matur nuwun Kanjeng. Ayo melu aku. Jono. Nggih. Melu aku ya. Janji mengko ngrusak nang taman pecah sikamu Jono. Ger Menika kados pundi Rama? Jono dipun tampi dados juru taman. ditata. Pikirmu ditata. Mbok menawa iki kena kanggo beteng ing kadipaten ing Pucang Kembar. Injih, injih. Pun rahmane. Angger Pangeran Joko Puring. Angger. Kene maju, Ger. Kanjeng Adipati Joko Puring menika Kang Mas. Ijo. Iya diajeng. Kanjeng Adipati Joko Puring Nggih, pripun? sampun kepareng rawuh monggo katuran. Nggih. Monggo. Nggih. Sembah. Briki. Ada. Ya. Legae briki. Ada. Briki. Lah. Monggo kula aturi lenggah Kanjeng Adipati. Lah. Pun penak astane. Nggih. Nah. Kok Joko kaya Puring dawa ngene. siji. Nah, ngene. Angger Dipati Joko Puring. Kula ramane. Nggih. Nyuwun pangapunten Kang Mas menawi kula sumerep kados ngaten ralati. Tiang wonten tiang kok pating krantil menika kados pundi to? Aja padha ngino. Iki calon kadangmu sepuh. Injih. Adipati. Kanjeng Adipati Joko Puring Kula. tebih saking bulu kebun. Nggih. Rawuh wonten ing Pucang Kembar. Nggih. Panci sampun sami dipun Oh, antu-antu. ngaten. Krana Narapraja sami kangen. Iya. Nyuwun pangapunten sukunipun mriku lho Kang Mas. Piye Diajeng Purbosari. Kok Lastri kados piye? kok lastri kula ibunipun. Oh, Menika menika Kanjeng Ngeten, Ibu ngeten, menika ngeten. mboten Nah. Kang Mbok Sulastri menika. Menika Kanjeng Ibu Apa menika. dicancang wae le? Kaya dawa siji. Kados pundi menika? Kowe iki aja tak sio marang injih. Angger Joko Puring. Senadyan kaya ngopo wae iki calon mantuku jane. Calon mantu menika injih Kang Mas. Iya. Injih. dongani jemblok ya. Angger Dipati Joko Puring. Badhe nyuwun dawuh kentingipun dawuh kapan tamane? Apa mung kapinujun kowe mampir ana ing Kadipaten Pucang Kembar? Nggih. Apa ana wigati kang perlu kok aturake marang aku Gatose Joko nyuwun Puring? ketingkasan anggenipun dawuh kapan tamane? Romo, Nyuwun pangapunten. Aduh, Kang Mbok Sulastri menika siyos dawuh kalian lega. Kanjeng Adipati Joko Puring menika menapa? Iya, lajeng bertingkah. Kados pundi, Romo? Ndakne wah. Gelo. Aku wenang murba. Menika Injih, kagungane injih. pusaka. Nanging wasesa ana ngersane kang mbokmu
Sulastri. Injih. Menawi kula kok sampun, boten sampun, mentolo sampun. to Kang Mas. Kepiye nggih? Kawontenanipun Diajeng. kados ngaten. Senadyan to kahananing Angger Mas Joko Puring iki mung kaya mangkono. Iki adipati kang Dugdeng jan. Injih. Kepengen badhe Ning pucang menawi kembar. tindak sarengan lan kados pundi menika Ah mangke? injih menika. Mboten sadi gambaraken. Sing penting niku Punten dalem sewu. Iya, kepiye nggih Asmani? Kanjeng Adipati kok ngaten-ngaten terus pundi niku? Pancen kaya ngono kuwi, Ger. Sliramu ora usah tambuh marang pun. Ya kuwi sing jenenge wong remuk ki kuwi Dimas. Enggal dipun paringi ketingkasan Kang Mas, monggo. pripun Kanjeng Adipati Iya kepiye saking Kakang? sawetawis kula matur wonten ngersa dalem. Iya. Badhe dhaupe Kanjeng Adipati Joko Puring kalian Putri Dalem. Ya. Menawi sampeyan dalem wenangipun purba. Ya. Wasesa menika ingkang badhe Nglampahi. Lah mila saking menika kekalihipun kedah dipun rembag sareng. Nggih, mangke tumuli saking pucang kembar ngantos dumugi Bulu Pitu mangke dipun gelari mori ingkang sae. Menapa ngaten Apun ngaten niki. kula Nah, tuku niki rada wonten ing ngeten. Taman Sari. Badhe paring caos pangertosan dhateng putra Mengko dhisik. panjenengan. Aku kang bakal paring dawuh Ngaten. mengkone diajeng. Pripun namane pripun? Nak Mas Angger Joko Puring. Nggih, pripun? Menawi panjenengan sampun tresna dhateng anak kula. Nggih, sampun saestu. Kemantil-mantil. Nek ora dhaup trima mati. Nggih. Kula aturi manjing wonten ing saklebeting taman. Oh, nontoni. Ingkang putra wonten taman mana? Ana ing taman Pucang Kembar. Selak ora kuat ramane nyuwun. Ngger putraku Usmon lan kowe Usman. Wonten Kang. Derekno kamasmu Joko Puring. Injih. Wis tak Aku mlebu ana ing Taman Sari Kadipaten Pucang Kembar. Monggo Kang Mas Joko Puring. Monggo nika kados-kados. Monggo. Ben didereke marang putraku Usmon lan Usman. Usmana. Monggo. Nah, Monggo. Tiba. Kakang Patih Narpada. dawuh dalem Kanjeng. Mugi-mugi Gusti kang murbeng dumadi tansah nglilani dhateng yoga kula pun Sulastri. Mila Nah niki. monggo lerem wonten ing sanggan pamujan minto sing Gusti kang murbeng dumadi Pak. Yen ngaten monggo kula dherekaken Kang Mas. Ayo diajeng. Sedika.
kaya nderewang kaya dhewean gaweane ra karu-karuan. Tuku tela ning pasar Pendem warga budaya memang gandem. Waru-waru daya tayangane pinggir morong jangan pengen bang tantani kok ora bolong. Dek Bendoro ayune ra jamak, apike ya ora jamak-jamakne wong meni ngundake gaji wong gawe dhewe gawean ora mundak-mundak. Plite ra jamak. Ning ya aku seneng kok. Senadyan nyempluk cilik ning ayu. Asu pokoke iki. Kae lho, senenge aku kuwi sing jenengane Ndara Ayu Sulastri ki wonge senajan to iki putra apa jenengane putraning Nalendra. Ning ora beda-bedake karo wong seni kuwi seni wong cilik, seni gedhe sing senior karo sing junior padha dirangkul. Mulane aku kuwi ya nak ya mirsani karo ketoprak warga budaya kuwi jenengane warga budaya ki antarane seniman ngablak karo seniman temanggung dadi siji rukun saya ngrembaka wah senenge ra jamak-jamak. Aku nek ngene iki sesuk ya kala-kala nek dadi rol barang raming dadi kaya ngene. Wong kok biasane ming dadi pembantu wae, anake ming kon nyepake kutang. Wis resik kabeh, kena Bendoro tindak rene rak ya janah aku dalem mesti. Non. Nggih, keriyen. Gek nyapu-nyapu kok totak-totok ya sapa ngono. Wis, resik kabeh sak toto. Mbaya sesuke golek kanca ngono lho Ndara kok kabeh dhewe asah-asah dhewe. Masak dhewe. Nek dong masuk angin ya ora ana sing mejeti. Senenge atiku tenan to wis madhep mantep lho Kakang. Raden Ajeng Sulastri. Kok sing Raden Ajeng ki lho. Raos sing manah kula menika pekewet kok. Najan to kula kaliyan Raden Ajeng Sulastri menika sampun elangan katresnan. Ning kula wonten ing Kadipaten Pucang Kembar menika namung jejering abdi to. Abdi ki tak wingi-wingi ning saiki rak ya wis dadi calon sisianku. Ya. Lah kok ya malah ndelik ning kok iki piye to? Kula ki dadi wong tuwa cok pengertian. Lungguh-lungguh kene to Kakang. Lah pun lawang adate resik karo aku bebarengan kok. Wong kula gak resik-resik teng ngeten niku njana wong gandengan kula rasane deg-degan kok. Piye wangun ora wangun? Empun Ndara. Empun. Ya wis. Nek empun ya wis rebeti. Sing diserbati niku kursine niku kok. Lah ya kursi kanggo lenggah. Rasane ngati kanggo lenggah Kakang Jono wisan kok ya. Lah niku wong niku nek gek kasmaran kok jan ra kaya-kaya wae niku lho panjenengan iki. Kene to Kakang. Pun. Ngene iki lho nek di sawang rak ya wis katon luwes. Ndara Ayu. Piye-piye. Jane kula niku kuwatir lho.
Ngono apa? Wong sing ngomong teng mriki niku nak kula to. Kok dadi panjenengan kados ngaten niku kula bola-bali nganguk jendela lawang tak nganguk samare nek wonten sing ngrawuh teng mriki niku lho. Sing gelem lumebu ning taman kene iki ora ana liya kejaba mung kadangku Usmana Usmani. Nek liyane ora bakalan wani. Niki pripun ajeng tanduk napa mboten? Ya ora kok ya. Sing baku aku kelawan Kakang Jono ke wis mantep tenan lho Kakang. Wis padha tresnane. Ngatos-atos lho Ndara. Kang Mbok Sulastri. Sik. Pripun iki? Piye? Aduh, Kang Mbok Sulastri. wong mau niku pun tak kancing kok iso blugas. Kados mekaten tumindakipun panjenengan Kang Mbok Sulastri. Tumindak sing piye to? Aku sik kene. Kok tumindak sing Usmani. Kula mangertos tumindakipun panjenengan kalian Jono menika. Aku tumindak apa wong tresnake ora luput kok banjur kowe kandha Rikala semanten rikala wonten pisanipun Jono Heeh. menika Jono badhe swita. Iya. Badhe swita wonten pedamelan menapa Jono mboten wonten pedamelan. Lajeng panjenengan ingkang nglebetaken wonten ing taman dados juru taman. Bener. Menika ora namung tiyang dusun to. Ayo ora apa-apa. Lho kok penyantu minta kados mekaten menika? Aku tresno ya Dimas. Sinajan to tresno nanging panjenengan menika putranipun Adipati. Lho ora ana klerune to. Kang kleru to. Piye? Ampun dipun bacutaken panjenengan tresno dhateng Jono. Kang Kula tiyang dusun. Mama aku tetep sami-sami putranipun Kanjeng Rama Adipati. Nanging putra ingkang dipun dengdeng menika panjenengan. Menawi kula kaliyan Dimas Usmani menapa menika? Nanging kok panjenengan nglingsemaken Kanjeng Rama to? Mengko aku kang bakal matur nang ngersane Kanjeng Rama. Dadi kowe iki wong loro kuwi wis kari sendika dawuh nderek apa sing dadi karepku ngono. Menawi panjenengan matur kaliyan ingkang wurang-wurang ingkang dukani nggih kula kaliyan Dimas Usmani. Awit ingkang jagi panjenengan kula kaliyan Dimas Usmani. Jono, Raden Usmana kados pundi? welingku kepiye? Welingku kepiye? Kowe kena nderek Kang Mbok Sulastri. Nanging cilik kowe nganti ngrusak wewangunaning taman, gedhe nganti tumindak sembrono tandingmu. Raden Usmana. Kepiye? Mboten kok ateges kula menika badhe wani dhateng panjenengan. Rene nalika semanten ingkang nampi pasuwitan kula menika Raden Ajeng Sulastri. Tegesipun kula menika abdinipun Raden Ajeng Sulastri. Dipun dawuh punapa kemawon kula tansah nyendika. Nanging kowe kudu ngilo githuke. Sapa sliramu lan sapa Kang Mbok Sulastri? Aja kaya ngono tumindake. Yen ngono ketira bakal wani aku. Oh, iki jaman. Raden Usmana. Malso nek pancen kowe lanang malso marang aku. Yo, najan to Jono iki bocah sekon desa. Nang perkara iki sing tak abudi katresnan. Ayo tanding ngono aku. Jono. Kaya apa kabiasane Raden Usmana? Maneni Kang. Nah, yo ngono kuwi. Lho. Ya. Ayo tandingmu aku. Hop, wis. As kene ora ana dayane apa-apa. Ayo. Aja tinggal gelanggang colong payu Raden. Pun. Wis. Raden Ajeng Kadangku Usmana Usmani wis kalah. Inggih. Lawan sliramu ya Kakang Jono. Raden Usmana Usmani pancen kawon. Nanging temtumipun badhe matur wonten sanepun Jengjipati. Lajeng kados pundi? Mengko aku sing bakal matur nang ngersane Kanjeng Rama. Nggih, kula Menika Kang Mas. Menika ingkang nami Jono menika ingkang sampun gonjak dumateng Kang Mbok Sulastri. Menika malah sampun jempalani dumateng kula Kang Mas. Monggo Kang Mas dipun ajari mawon Kang Mas. Usmana, kowe iki ngapa to kok malah nggawa tikus? Loh, menika Kang Mas Adipati Joko Pring calon garwa panjenengan kok tikus. Oh, iki sing asmane Kanjeng Adipati Garwa Joko. panjenengan Menika iki. Kang Mas Joko Puring ingkang sampun nglamar dumateng panjenengan ing kamangka Kanjeng Rama menika sampun nampi penglamaripun Kang Mas Joko Puring Ning menika. aku ora saguh kok ya. Perkawis menika monggo menika Jono. Menika Jono. Kang Mbok Sulastri menika dipun gudha kalian Jono menika. Iki sapa? Jono. Hah? Jono. Dipun pateni mawon Jono niku. Kowe kok wani cangkraan ta Jan? Hah? Astri iki sapa? Hah? kula ngertos Raden Ajeng Sulastri
putra putri dalam Njeng Dipati Surya Negara ing Kadipaten calon Pucang garwaku. Kembar. Raden Ajeng. Ora Kakang aku. Napa lha Raden Ajeng? Ora, aku ora Jan, tresno Jan. kawan Ayo. Kanjeng Adipati Joko Nek Puring. wani gonjak karo Sulastri ya langkahno bangkai. Nggih. Nggih. Wonten ing papan menika saklebeting petamaran Kadipaten Pucang Kembar. Ya. Jono ngatonaken labo-labet tumrap katresnan sejati. Pancen Diajeng Sulastri menika dados katresnan kula. Sok sinten kemawon ingkang badhe mepalangi dhateng anggen kula pepasihan andon katresnan kaliyan Raden Ajeng Sulastri. Menika Kang Mas. Kula wani Sampun nekat Jono kaikat Kang Mas. Garwane Kanjeng Adipati pangestu. Wis. Malah ora tega aku Diajeng. Hati-hati, Panjenengan dereng kawon, panjenengan dereng kawon. Waduh. Kakang Jono, kakang. Dipun tutup kemawon Kanjeng Adipati. Nek ketututan iso mati kowe Jono. Monggo. Tri, Kanjeng Adipati. sepira abote to Tri kowe ngladeni aku. Ya, iki lho, Gelem ya Tri. Heeh. kok panjenengan Saka Bulu Pitu tekan Pucang Kembar ki ada ya Tri. Nggih, kula mangertos Kanjeng, namung kula nyuwun welasipun panjenengan. Saestu kula mboten tresna dhateng panjenengan. Dadi karo aku. Kok aduh, iki lho. Panjenengan menika mbok inggih Ambara ing pados garwa sanesipun. awang-awang. Tri, Aduh, iki lho. angelanut bebasan tanpa topi. Iki tulung, aduh. Marang kasih meka mandor. Ampun kados ngaten menika to Kanjeng Adipati. Kamu bangi dari jagat mulandara ngamparamu gai guna. Kula ampun kados ngaten to Kanjeng Adipati. Joko Puring kula nyuwun welasipun. Ampun dipun lajengaken. Satemati hawa tolong. Canda kowe Tri.
Iki lho. Oh, dadi karo aku, Tri. Ampun mentolo dateng kula to Kanjeng. Estu kula menika boten tresna dateng panjenengan. Ampun dipun peksa. Takon. Ampun dipun peksa. Iya. Tak takon pisan ya, Tri. Nggih. Haji. Kowe milih saguh apa gelem, Tri? Ma. Ma, mboten. Kok mau piye? Mboten purun. Milih ya, Tri. Kowe ngepek bojo aku ngepek bojo kowe, Tri. Ma. Mboten. Mboten kabeh niki diculke. Angel kowe. Kayane wonge cilik ning nek lek ngempet kok jan kenceng banget to iki. Culke niki. Kowe nek ra tak ajar kowe. Ampun to. Ora lu. Kula nyuwun Luluh gesang hatimu. Kanjeng Adipati. Tri. Non. Kene. Napa niki? Kula ajeng dikapake niki. Ngoh. Nah. Ya. Lho, iki kok lho kan niki. Wes. Aduh. Sah wadon anggere di rakit ngene iki. Niki kula. Yes. Kayak kula niku lek ajeng wangsul teng pucang kembar pripun niki? Ngenteni totoli gagak ya, Tri. Lho, Kanjeng Adipati. Aduh, iki piye to ya? Tolong iki sapa sing iso nulungi aku ya? Raden Ajeng Sulastri. Kakang Jono, tulungan aku, Kakang. Raden Ajeng. Aku mau nututi kowe. Amak jebul aku dioyak-oyak kelawan Kanjeng Adipati Joko Puring aku dicancang ning wit pandan iki ya, Kakang. Aku sing luput Di Ajeng. Aku sing luput den ora bisa ngayomi Di Ajeng Sulastri. Wanita kang banget tak tresnani. Kula saiki wis ketemu. Pak. Sapa, Kakang? Aku nganggo peplayon barang iki ngopo, Jon? Iya. Nalika semanten iki wong atu aku saka Gumelem Di Ajeng. Nggih, Pak. Nggih, kula calon sisianipun Kakang Jono. Oh, ngaten nggih, Den Ajeng nggih. Kepiye lara-lare, Jon? Nggih. Nalika semanten kula kasembadan suwita wonten ngasanipun Kanjeng Adipati Suryanegara ing Kadipaten Pucang Kembar. Ya ditampa. Nggih, kula dipun tampi nanging Pak, astunipun ingkang nampi pasutan kula menika Raden Ajeng Sulastri. Kula dipun tampi minangka juru taman wonten ing Taman Keputren Kadipaten Pucang Kembar. Lah iki apane Adipati Pucang Kembar to? Kula putranipun Rama Adipati Suryanegara. Putranipun Kanjeng Adipati. Iji. Nanging saestu kula sampun tresna dhateng Kakang Jono. Nanging nalika semanten Kanjeng Rama menika sampun nampi penglamaripun Kanjeng Adipati Joko Puring saking Bulu Pitu. Iya apa? Iya. Ngantos wonten ing Pamardi Putri Kadipaten Pucang Kembar kula lajeng klenta-klentu kalian Adipati Joko Puring. Nanging Pak, kula kawon Pak. Lajeng kula melajar Di Ajeng Sulastri nututi dhateng kula wonten ing margi nggih dipun bujung ngantos dipun cancang wonten Injih wonten wit pandan menika. wit pandan menika Pak. Mula aja sok grusah-grusuh, Jono. Nggih, Adipati Joko Puring kae panjil maning Jim. Mula sing jenenge Kadipaten Bulu Pitu kuwi yen kok delok ora bakal katon merga kratoning Jim. Iya. Lanjur. Iya. Ngantos Menika kawon Kakang Jono anggenipun pasulayan ngaten lho. kula kawon jebul Di Ajeng Sulastri menika nututi kula, Pak. Lah wonten ing margi dipun bujung Dipati Joko Puring. Nggih, Pak, Pusakamu wis kok tamake. Pak mangkirian, Pak. Di Ajeng menika kok wit pandan kok lajeng dados kuning, Pak. Pandan ki mau rak Kangge nyancang. warnane ijo to sing kok kenyat. Lah iki kok dadi kuning. Mula sesenono.
besok yen ana rejaning jaman papan iki bakal tak jenengi Desa Pandan Kuning. Nggih. Iya, kula kalian diajeng Sulastri nyekseni Pak. Lajeng saklajengipun kula kedah kados pundi Pak? Den Ayu leres tresna dhateng anak kula Jana. Leres, Pak. Menawi wonten syarat-syaratipun inggih kersa nindakaken. Inggih, kula sagah, Pak. Menika mulih mangke menika kasembadan. Den Ayu dados simahipun anak kula Jana panjenengan kedah nyuwun dhateng Kang Rama. Inggih menapa ingkang kedah kula suwun? Nyuwun ingkang supados dipun watanaken adon-adon. Sok sinten ingkang unggul julidipun? Inggih menika ingkang panjenengan suwitani ngaten Den Ajeng. Oh, inggih. Nanging kados pundi caranipun supados Kanjeng Adipati Jaka Puring menika asor yudanipun, Pak? Nyatanipun kula nggih kawon saestu kok, Pak. Keseser menika. Mengko yen wis bondo yuda karo Adipati Jaka Puring. Nggih. Gandhik kencana ki tamana. Oh. Dene Oh nggih. Pusaka. Nggih, Pak. Ngantos kesupen kula, Pak. Inggih. Lajeng nanging ya kudu bebarengan antarane kowe karo Den Mas Sulastri. Nggih. Mengko yen wis perang rame pusaka iki diaturke Den Mas Sulastri. Engko Den Mas Sulastri sing ben nyawat marang Adipati Jaka Puring. Inggih, menawi ngaten kula badhe matur wonten kersanipun Kanjeng Rama nggih, Pak. Wis ya Kakang, sewang-sewangan ketemu ana ing alun-alun ya Kakang. Ya Jajeng. Ya wis. Sampun terwaca dawuhipun Bapak. Nggih, mangke sedaya ngedengaripun Bapak badhe kula tindakaken, Pak. Hati-hati. Nggih, nyuwun pamit, Pak. Mugi-mugi kula saged pinanggih kamulyan kanthi mengku satunggaling manito Raden Ajeng Sulastri, Pak. Nggih, Pak. Dongaku sing tansah nyurung kekarepan. Nggih, Pak. Yo ya. Kakang Patih Narpudha. Sak sampunipun sedaya para putra sami rawuh wonten ing Kadipaten Pucang Kembar. Kula kepingin murba dhateng yoga kula pun Sulastri, Pak. Nyuwagaken wonten ngersa dalem Kanjeng Adipati. Inggih, Pak. Aku Sulastri. Kula Rama. Manget. Kepiye anggon muleladi marang Anggen Menapa saestu Kanjeng Rama menika mentala yen kula menika dipun garwa kalian Kanjeng Upama ramamu mentala ning ibu kok kaya ora lila nggih. Ceta Ibu. Presani piyambak kados pundi to udawedananipun Kanjeng Adipati Jaka Puring. Kowe iki ya kebangetan kok. Kula menika malah badhe tanglet dumateng Kang Mbok menika.
kados pundi raosipun saksampunipun ngadosi dumateng Kang Mas Joko Puring menika? Kok rasane piye? Wong tiyang kados mekaten rak bekakasipun rak tasih wetah to menika. Kados tasih lumrahipun menungso ngoten. Kok lumrahe menungso sesawangane wae mbok coba sikile kae. Lah wong nek tindak wae nyekekeh. Aning sinajan to kados mekaten menika wong menika jejering adipati, tiyang ingkang sugih bondo. Nanging yen to aku kok sagong ladeni Kanjeng Adipati Joko Puring gek anak-anak metu apa? Ah ingkang alon-alon kemawon jenengan ingkang ngajari rak ngoten. Cukup nggih putraku Usma. Tos pundi menika? Punten dalem sewu Rama. Rama uga ora mentala. Enci. Nyawang sliramu wanita kang endah sulistya ing warna. Kok jejodohan marang Nak Mas Joko Puring? Mila saking menika to Rama. Iya. Enci. Murih ing samangke Kanjeng Adipati Joko Puring menika mboten barang ngamuk wonten ing Pucang Kembar. Panemumu piye? Enci. Kula nyuwun dipun wontenaken adon-adon kemawon Rama. Dianakke sayembara ngono apa? Enci. Banjur apa sayembarane? Enci ing antawisipun Kakang Jono kalian Kanjeng Adipati Joko Puring ngaten lho Rama. Kang Mbok Kang Mbok Sulasti. Piye-piye? Panjenengan badhe ngawontenaken adon-adon antawisipun Jono kalian Kanjeng Adipati Joko Puring. Iya. Menapa Jono menika badhe kesasap unggul yudanipun menawi kalian Kang Adipati Joko Puring? Uta aku. Sliramu ki lho. Nek karo Usmono Jono kaya lan iki kowe ora Usman. sarujuk banget. Inggih, kados pundi Kanjeng Rama? Samaktakno blabar kawat caping wojo. Inggih. Kanggo mangestoni opo kang dadi penjaluke Sulas. Inggih. Menawi sampun mekaten dawuhipun Kanjeng Rama, kepareng kula kalian Dimas Usmani nyendikani menapa ingkang dados dawuhipun Kanjeng Rama, kula kepareng nyuwun pamit Rama. Biyawarana marang kabeh para kawula ing Kadipaten Pucang Kembar. Nyuwun pamit Rama, nyuwun pamit. Tak pangestuni Kanjeng Ibu. Pareng ugi kula nyuwun pamit Rama. Sliramu ana ngendi? Kula ugi badhe nderek nyekseni sinten ing samangke ingkang unggul yudanipun ingkang badhe kula ladosi lak nggih ngaten to. Iya tak pangestu. Enci. Kakang Narpada. Dawuh dalem. Monggo dipun presani. Niki Kados pundi kawontenanipun Jono kalian Nak Mas Joko Puring? dawuh dalem keparenga kula badhe nderek nekseni. Ya. Wontenipun adon-adon menika. Ayo aku nderek. Sedika Enci. Jono, Dipati Joko Puring piye? iki kanggo nemtokake aku lan kowe Lesat. Padha wae jagat iki ngenge kudu siji. Yo, Dadi nek ora ana aku kudu ana kowe, nek ora ana kowe kudu ana aku. kandhamu bener. Ing papan kene, ayo. Sapa kang kewahyon garwa putri ing Kadipaten Pucang Kembar. Joko Puring apa Jono? Wis mantap kowe. Blabar kawat wis samakta yasan dalem jeng Dipati Pucang Kembar. Wis mantap, Jang. Mantep. Para disekseni kabeh para narapraja kawula ing Pucang Kembar lho, Jang. Yo, ayo. Aja kakean gunung tanpa guna. Ing papan kene temtokno. Sapa lanang sejati? Antarane Joko Puring Dipati Mblupitu karo Jono sakdrema bocah saka Gumelem. Aja kowe jan tak kepeliso anggar kowe jan Yo. Waduh. Andeng. Dijah,
Raden Ajeng Wis mati Kakang. Boyo. Boyo. Iya, kula Kanjeng. Kanjeng, Iki punten dalem sewu. Menika Dipati Jaka Pringlah kok dados wujuding bajul warna pethak. Oh, putraku Joko. Kanjeng Adipati. Iya, kepiye Kakang? Sak patine Joko Puring ngabirana ing Segoro. kedadehane bajul putih kalau ngambang. Mlakune ngetan galuh. Pripun iki Kanjeng Adipati? Mau Jono wis paring pangandika marang kowe lan aku kabeh. Yen to sedane nak Mas Joko Puring diseksekke marang kabeh kawula ing Pucang Kembar. Ya kuwi dadi bajul putih. Inggih. Ya, Inggih Kanjeng. Jono. Yen kowe tresno marang putraku Sulastri, tak pangestoni. Nanging Jono. Yen kowe bisa mberat reretu kang gawe kisruh ana ing kraton Mataram. Ya kuwi brandal kang mapan ana ing Gunung Tidar. Kang dipandhegani dening Suryeng Adiloka. Esuk bisa nyampurnake brandal tak dhawuhake marang putraku Sulastri. Iya, terang terwaca dawuh dalem Kanjeng Adipati Surya Negara. Wekdal sapunika ugi kula badhe minggah wonten ing Gunung Tidar. Tak pangestuni nggih Jono. Iya, inggih Kanjeng. Sing hati-hati ya Kakang. Ya mong pandongamu sing tak suwun Diajeng. Iki pusaka Gandhik Kencana wis tak kondurke. Iya Diajeng. Muga-muga bisa minangka kanggo piandel anggonmu bakal mberat retu ya Kakang. Sing hati-hati ya Ya Kakang. Diajeng. Derek. Bupati Narmoko lan Usmono lan Semar. Wonten paring. Ayo. Tut wuri lakune Jono. Mbok menawa ana sambikala ning sak tengahing marga. Nggih. Ayo. Agen ta. Aku derek. Kula derekaken. Ayo, Pasti. Monggo Rama. Monggo. Ninggalke utangan sing ora umum. Kapan lerek duit, kapan lerek mulya iki. Wis papane nang gunung. Nggih, lemut to kera Jawa. Iki jo nek ngene iki olahe ki apa? Mongko aku kadung utange akeh. Manile kodho arek oleh duit sing akeh dadi wong kepinunjul. Engko campur wedok sing ayu-ayu. Ha iki nek ngalaske campure lemut, klabang, tunggeng. Mongko ora madang, silaka to iki. Iki njur arek mulya iki kapan ngono iki? Mongko ya jan. Hamu. Endi tuwa-tuwan ganing kraman kang mapan ing Gunung Tidar. Gunung Tidar wis kelakon kinepung wakul binaya mangap dening prajurit Mataram. Yo, sapa kowe? Aku Senopati Agung Mataram kang bakal mbrendat
Kraman kang mapan ana ing Gunung Tidar. Jenengmu sapa? Ora perlu mangerteni. Sing baku iki Senopati Mataram kang bakal ningkiri para Brandal Gunung Tidar. Senopati kok peng-pengan omong mumpeng-mumpeng iki ngopo? Oh sing ora Senopati ora mempeng kok kowe muni Senopati Mataram mempeng. Aja kakan gunung kang tanpa kowe arep ngopo rene arep ngopo? Goleki sapa? Sawangen Gunung Tidar wis kenempeng wakil binaya mangap dening pejurit Mataram. Nungkul apa nungkul? Ndak semenake iso dalem Mataram. Kowe ora urung ngerti karo aku to? Aku ora perlu ngerti. Sing baku kowe dadi antek-antek ing kraman Gunung Tidar kang bakal ngeridu tumrap kraton Mataram. Ha wong kowe kuwi malah dadake wong Mataram, dadi antek Mataram iki kowe kok. Aku wong Mataram ora ngersake wong sing rekoso kaya aku. Aku wong cilik kok akeh. Lungguh dingklek ibarate. Nek ana wong cilik kurang pangan, kurang sandan, ora mikir. Aja kementos kowe dadi Senopati. Ora susah dadak ngepok kawicaksanem dalem Kanjeng Sinu ning Mataram. Sing baku nungkul ndak sewenake. Nungkul penamen kowe sekti tanpa aji digdotop guru, aku Demang Pandak ora bakal gilapen karo kowe. Arep njajal marang kene karo aku. Kowe ketemu bisa ngalahke aku. Yo, ayo tokno kasih debianmu. Iya, tak tandingi. Waduh. Nek pancen kowe cah sekti Mandraguna. Aji-ajimu tokno aku. Tak tamal dodor mung gigirnya. Ngono karepmu. Yo, sawangen. Bisa nampani pusakaku Gandhek Kencana. Iya, kaya apa? Sembah dalemaanmu. Ayo, endi wong sing madeg kraman nganggo sesinglon soreng adiloka. Sopo kowe? Jogar kanggo teki. Aku Senopati Agung sayaning resa dalem jeung panemban Senopati Mataram. Yen kowe pancen pengpengan digdaya ayo. Munggah ning Gunung Tidar Senopati Mataram. Kowe sing mudhun. Ayo. Aja jireh getih wedi mati. Ngerti yen wong-wong Gunung Tidar wis padha kapan condang dening kridane prajurit Mataram. Kowe jireh, nek kowe ora jireh ayo muduna. Sawangen. Kae Gunung Tidar wis kinepong dening prajurit Mataram. Muduna soreng dilaga. Senopati Mataram. Sliramu dayung digdaya ayo. Munggah tak tunggu ning pucing Gunung Tidar. Oh. Tak tunggu ayo munggah. Muduna, munggah. Oh, ya, yen ngono pancen wis jeleh kowe. Wis bisa nentokake yen kowe jireh. Kuat nampani pusakaku Gandhek Kencana nyata perwira soreng dilaga. Mati kowe. Waduh. Wah! Dene mung lumrah bae. Kasektenmu pani sumbar bakal ngrubahake negara gedhe kaya dene Mataram. Tatu gaman aku. Mati aku. Pak Karyadi Jono. Kose aku nandang tatu kegaman kaya ngene. Brandal Soryang Dilaga. Yen aku mati ning ngereng-ngereng Gunung Tidar kowe ora do ngerti, Pak. Kose kowe aja adol welas. Kowe nyebut asmane Pak Karyadi lan Jono. Aja adol welas kowe. Sopo kowe sak tenane? Aku Wirakesuma. Loh. Kakang Wirakesuma. Kakang. Oh, Kakang Wirakesuma. Jono adikku, Jon. Kakang. Anakku Wirakesuma. Luput anakmu nggih, Pak. Diapunten, Pak. Kula
kula mboten dahar atur mengendika panjenengan Pak Karyadi. Dikuat-kuatke Kakang. Ora ngira babar pisan yen kowe bakal bondo yuda karo adimu Wirokusumo. Kakang. Kakang, dikuat-kuatke Kakang. Kakang. Kula yen ngapunten jono aku di ngapura. Di ngapura luputku ya Pak. Kula ora Wirokusumo. Kakang Wirokusumo. Aku sing luput Kakang. Aku sing luput. Kakang. Jono. Iya. Kula Kanjeng. Wis. Lelakon kang wis kepungkur. Ora usah sira getuni. Mergo ora bisa mbaleki kahanan kang kaya wingi uni jare. Banjur sapa Suryeng Adiloga kuwi? Menika kadang kula Kakang Wirokusumo Kanjeng. Wirokusumo? Inggih. Ya. Wis. Monggo Rama. Jono. Inggih. Kowe salah sawijining satriya kang bisa mungkasi nyatane kowe bisa mberat reretu kang gawe kisruh ning Praja Mataram. Mula Jono, kowe tak paringi kekucah putraku Sulastri tak dhawuhake marang kowe. Ora ming kuwi Jono, uga tak paringi kalungguhan jumeneng adipati ana ing Pucang Kembar lan jejuluka Jaya Kusuma.